boleh tindak kepet-kepet. Pancen bilung iku ora ngajar. Wong cethok dijaluki minyak kok dikeki minyak panas. Woi ladal. Kok wonten dawuh. Kaya lungguh ning nganglo ora. Mengke nek pun coklat rak mateng. Wah, janura. Iki nek ora sampet tegek sing kaya minyak. Kudu tanggung jawab lho. Ngedemke. Satemene aku wis arembuk karo Kakang Antasena. Gandeng aku karo Kakang Antasena iki suwijining putra Pandhawa. Ingkang beda karo putra-putra liyane. Tegese beda piye? Kakang Antasena prisa dhewe. Aku kuwi ora iso ndodhok, aku ora iso tata krama, aku ora ngerti unggah-ungguh. Mongko dina samengko wis mebar warata. Wis mebar yen to Bratayuda wis nyaketi. Iya, pancen kepara nyata. Lah, aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu. Yen ora ngabekti karo pepundhen Pandhawa srana nyramakake uripe awake dhewe kanggo kamenanganing para Pandhawa, sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa, Kang. Mula aku arep sanggon iki janjane arep sowan ing negara Kamarta. Arep matur karo pepundhen Pandhawa. Nek entuk aku arep sanggone arep madeg senopati sesuk mangsane Bratayuda. Upama ta ora, aku arep nyadong timbalaning Kanjeng Prabu Darma Kusuma. Kewajiban arep sanggone kuwi entuk kewajiban apa? Ngono lho, Kang. Dimas, kowe tak kandhani. Yen to sejatine Antarja ya kaya mengkono budal saka ing jangkar bumi. Pamit karo Kanjeng Eyang Ananta bugolan Kanjeng Ibu Nagagini. Niatipun Kakang uga bakal sowan marang negara Ngamarta. Ingkang wigati mung bakal nyadong dawuh timbalaning para Pandhawa. Kewajibaning Antarja iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen to wis dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun. Wah, lha salah. Yen ngono padha bareng saklakune awake dhewe, Kang. Wis aja nganti katon meneh yo. Podo bareng-bareng melaku budal marang negara Ngamarta. Ya Kang yo, bareng karo aku wae karo Wisanggeni. Aja nganti pisah wong niati ya podo. Ayo Dimas tak tutke Yayi Kadangku Wisanggelen Antasena. Tinututi lamun katututan lamun masa prawira tikdaya prawira tikdaya ngong runanggana magawya gelar kirawang bang ngong ora pangling iki Antarja Kanjeng Wo Surtayu ingkang merpeki dhateng lampahipun ingkang putra pun Antarja. Lampahipun para sata kula wedampyak-dampyak. Sajaipun anggem wigatos. Wo menawi dipun marengaken kula badhe nyumriksa. Kanjeng Wo badhe tedhak dhateng pundi lan wigatosipun menapa? Antarja, wonten timbalan. Bingung penggaling Kanjeng Koko Prabu Duryudana ngelingi babakan Bratayuda.
mulo aja nganti gawe ora kepenake penggaling Kanjeng Koko Prabu dina samengko pasewa kan negara Ngastina. Wis netepake yen to Kurawa kadhawan anggepuk perang negara Ngamarta. Ora usah dadak ngenteni sasmitaning dewa besok kapan Bratayuda bakal diwiti, dina iki digenceng. Yen pancen Kurawa sing tekaning pati, Pandhawa mung kemenangan, nang yen Pandhawa tekaning pati, Kurawa ingkang kok kemenangan, Nger Antarja. Jaja montap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngondar andir. Yen pancen kaya ngono kepasang yugya katujenginu Kanjeng Siwa Surtayu. Lho. Lah kok dadi kowe malah terus jumen ngadeg nang ngarepe Surtayu. Malang kadak ucapmu tanpa tata krama. Antarja sowan marang negara Ngamarta wigatine ming kepengin nyuwun kadhapuk dadi Senopati. Mangrurah satru murka para Sata Kurawa. Mula gandeng saiki Kurawa wis bloko karo Antarja bakal ngecak perang negara Ngamarta nggege mangsa nglak wanci Bratayuda. Aku ingin bakal dapuk awakku dhewe dadi Senopati ning wong Ngamarta. Ayo. Patenono Senopati Ngamarta Raden Antarja. Ora kedhuku mateni Senopati Ngamarta Raden Antarja aja kakon dudak babati gamanmu kowe karo Sata Kurawa. Walah dalah. Ngempe loro nggege pati sumuk nyawamu idam terbeluh parat. Antarja, ana baran kowe bayi wingi sore. Kepengin tinjung akhirat nyawamu mara jajal loro. Wakmu Surtayu maju jangkah untake nyawamu marang kayawaning Bathara Yama. Siwa Surtayu. Thank you.
dulur. Antaséna, Slotama, dasar Pranyata. Ora minggat tebak dadamu ngene marganing patimu candhak cacahke Kalanjana. Wah, cangkemmu. Ayo, mati. Pecah dadamu. Antaséna. Pak Di Durma Gati. Jale sing maju Antaja. Aku barang yono lombongan. Ayo kencang Bratayuda, gege mangsa gelak wanci. Ngalahke Antaséna Antaja iso ketemu karo para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antaja karo Antaséna. Ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh. Ngeli. Apa? Ngeli. Ngeli apa? Ngeli. Medeni lho. Ngeri. Ngeli. Sing dadi nyatane Pak Di. Matek dening aku dibano. Hoi! Modal. Hop! Modal. Pecah jajamu semplok. Jajajan. Kejepe oleh penyakit. Ayo nggawa wadya bolo. Oh, anu. Wis nggawa. Pusaka. Ah, nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? At modal, modal wis dian lapopo. Glaji ndasmu dibakno. Modal, modal, modal. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa Antaséna. Nek nganti ora tok wales. Wilang bebarang tenang. Ayo gage, waresen aku. Woi! Jopo mantra mantram sakti diempake sur iki wis arep ngancik Bratayuda mongko anak Prabu Duryudana wis dawuh kon gege mangsa gelak wanci perang Bratayuda lha kok dadi mung ketemu Antarja Antaséna wae kok do geger iki coba petungan lar menang piye lar iso unggul piye mungsuh Pandhawa nek mungsuh anak-anake wae padha kocar kacir ora karo-karuan. Man, ngono apa? Nuwun sewu. Kulo nek matur akeh-akeh sampean mesti maido. Saniki ngeten mawon. Sampean kulo tak nyawang jajal mungsu Antarja Antaséna niku wonge ampuh napa mboten. Sampean ngerti, kulo kali karo Parma niku pengareping prajurit. Niku mawon ora menang karo Antarja karo Antaséna. Pun saniki mboten sah maju ngenceng Bratayuda nggege mangsa gelak wanci. Nyepetke Bratayuda mboten sah. Ning saniki apike Kurawa diklumpukke nekake kiai do ngaku dosa man sadurunge tekaning pati. Bagi amang apa ta kowe iki? Kok malah kon do ngaku dosa? Do nyun ngapura sebab kula kinten bincang Bratayuda Kurawa mesti mudhar kabeh.
nyatane mungsuh anak-anak Pandhawa do kalah. Kok aja mungsuh Pandhawa? Pandhawa ming 5, arep ming 5 kowe. 5 niku nek kekuatane dadi siji nggih dapi-dapi mungsuh wong 100 mungsuh wong 1000 iso menang wong 5. Atuh utawa sampean mang jajal maju nika. Senane ming Mahidu. Sawake loro dipaidu. Rasane teng ati kaya diris-iris. Karto marmo kula kalah ajeng napa sampean? Ya wis nek kalah mule njukuk paitan. Satama nggih Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antasena. Apa bener bapak kula ampuh terus kula melu ampuh niku? Mboten dereng karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah ya ana. Ana sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri ya ana. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kula melu ampuh dereng kantenan. Ojo dipadhakke, Mas. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni ngantil cangkemmu. Lha iki durung ngomong apa-apa wis arep ngantil ta. Ora ulung sampean aja maido nggih ta. Cenging mlika niku wis ulut do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampean saniki aja maido dulmo gati. Mungsuhmu. Antasena kula kalah ajeng apa? Iya Gusti tak takoni. Kok iso kalah? Antasena iki sak anakmu kowe iki pakdene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durma gati kalih cara aku isin. Kula kok biasa. Ora isin. Lah, isin apa? Pelang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya ora ijo. Pun, sak iki ngaten mawon. Kula wekon mulih bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kula wekon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki mung sesuk durung terjadi belang bloto jaja binangun. Nek belang bloto jaja binangun kula wae mati niku mestine cecuk iso do munggah jual kula nyemplung neraka. Ewa dene nyemplung neraka sampean tok mawon. Ampun ngejak kula wae sampean kuwi dadi intip neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing gurung maju? Lho. Biasane iki bengoke bantruk iki mung makmu. Jin. Maju ora? Kulungan. Rene sik. Ndak nek arep omong ki disarehke. Rasa kesusu jane kowe ki mbiyen ki lahir ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ora kami sosolon. Wong cilik kami sosolon iki nek kesusu-susu kami sosolon. Nek alun ki ra tau alun-alun ra tau kami sosolon. Coba alun, alun. Mungsuhe sapa man? Nah, gene iso lancar. Saged. Nah, ora usah kesusu. Mboten. Ngono kira kepenak to jak omongan wong iki nek jak omongan kesusu-susu ki aku dadaku melu mengkap-mengkap. Inggih, Mas. Maju apa ora? Maju pantang mundur. Mungsuhe sinten, Man? Antasena. Nun. Ngandel ora. Ming kaget ora kami sosolen to. Arep aku muni Antasena kuwi tetep tenang, tenang. Alon tenang. Mungsuhe Antasena, Antarjo. Wong loro. Ha ngono ki rak penak to wis saiki majuwa arep ketemu karo Antarja apa arep ketemu karo Antasena ora arep ketemu sapa-sapa lho lah sida maju ora sida nek sida arep ketemu Antarja apa Antasena COD COD ki apa ketemu berdua man majuwa kena Antasena pedukno terus diantemi bondo tangane kerincung sikile alus alus rasa kesusu sendiko ngestakaken dawuh mangkat inggih paman kana budal
rasa senanangan alus wae. Engko ndak kami sosolen. Nggih, Man. Lah, ngono rak penak dirasake to. Wong mesti gendandapan kowe iki le terpengaruh le gendandapan kuwi, Jin. Nek jan alus iki jane kowe iki ya apik. Nek kowe gendandapan mesti omonganmu kami sosolen. Pak Di. Wis mari poli kami sosolon. Uwis Antasena. Rene arep ngopo? Arep umbah-umbah. Cit. Non. Gelut kok umbah-umbah. Lelemes ki neng kono mau neng kene wis kudu. Kudu duwe semangat sing berapi-api mungsu Antasena. Amo susu Ramrata Jaya Ramrata imbang-imbang padha-padha. Citraksi ki ngono kuwi ya josok duwai ciri kase. Bener. Antasena? Nggih. Kenceng, kenceng Brata Yuda. Titi-titi mbane ngenteni dadadada wing dititiwon saiki memeng kari dalan loro. Dalan loro piye? Iwa apa nengen? Lho. Dalan loro ku sing mati Kurawa apa Pandhawa? Nek sing mati Kurawa, Pandhawa ngukup negara Ngastina. Nek sing mati Pandhawa, Kurawa ngukup negara Ngastina. Ngono wae. Terus kowe mrene ngelabrak Antarja Antasena sing mepalangi lala lakine anu lakune para sesosata Kurawa. Wani apa karo aku sing tak wedeni apamu? Ayo kowe apa aku sing tekaning pati? Wah, kelakon tinjo Biraloka. Tinju pilar kok mama mati jeneng aku ya alon-alon ya Pakde. Oh. Wedan. Kok diwali Cit. Dan. Wa. Alon bae, alon bae. Alon sareh. Loro kok kon sareh. Kulo wis iso sareh, Pan. Tetekan riko kulo isih alus. Antasena tak tantang. Antasena. Wani ora karo ku. Antasena getak. Arep perang kok klemak-klemek. Sing biasa wae, Pakde. Jebret. Ah. Kulo terus mama. Malik kaya ngeten iki. Terus dadi perang. Antasena tak jotos dodone niku. Dudut. Apa ta? Dodone Antasena atus banget. Oh. Maka biasanya kalau nabok di dodo ini cempuk. Ni. Apa? Niki mesti atas. Oh lah iya terus. Wah saban kalau antem, kalau ngeletak saban kalau antem, kalau ngeletak. Aduh.
ujuk-ujuk ana sing nendang rai kula tembel ngoten niku kula nganti keder awak kula gedhabikan gobek-gobek rararararuan di pindone man jebret oh cecet candha utus kena banting teng lemah brek terus diuncange man tetekan nggone Parjo wah iya Parjo sese kenong oh kula gugah sisan dhek oh iya keketiban wayang kok ora tangi terus lo gugah jojo tangi jo napa jo terus lagi to dan rano enggak iso ya iso ora apa-apa terus kalah man ya kalah yo mundur ki wuduh wah entah sih nopanya ngedik dojo wis dodit nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh nonon nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh sesampeyane kuwi dan nonon mlebu niku mengke pengen metu kok malah ora entuk metu meneh niku karepe piye ra wis jan ora ora karu-karuan tenan dur nun maju ora mboten kok terus terang pun mboten ajeng maju ndelok tatune Surtayu niku wah wedi kula ndelok tatune Kartomarma kula ya gila Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila Allah kula mboten tatu mawon pun tak mundur mawon mung suwe ming anak-anakmu anakne ora medeni lha nek wong tuwa ora tau menang karo Antasena, ora tau menang karo Antarja, ora tau menang karo Gatotkaca, ora tau menang karo Senjaki, ora tau menang karo atrimo mundur. Ben ambangane maju remuk. Ya ta. Kowe ora isin to. Ah mboten isin niku nggone teng pundi. Pun sekecake kula tak mundur. Lah iki kula oleh arep perang ning Ngamarta piye kok Kurawa wis bubar sarsaran ora karo-karuan. Ajeng perang ya kono ora ya sak karemu. Oh wis ora gagas Kurawa ning kokean planning. Kokean acara ning ra tau iso kelakon. Kono paten yo gruduk tekan dalan mandeg. Ayo nyerang kono diblengket negarane ratune dibondo gruduk. Wis pesen konsumsi barang. Mandek dalan ora kelakon. Oh niku wis bola-bali wonten niku. Wong golek dalan liyane mawon, Mas. Ya. Mas, iya kan? Cetho banget yen to Kurawa wis nerak pacak nerajang berbatang bakal gigi mongso ngelak wanci Bratayuda liwat jeron bumi men cepet lakune matur karo Pundin Pandhawa ayo Dimas tak tutke yai yo kang tak derekake Yeah.
Gendruwo sing mapan wonten negari Ngawarta miwah lampahing para Sata Kurawa ingkang bubar maut dinarajang Raden Antarja miwah Raden Antasena nanda gandheng winuwus ing mapan wonten ing tlatah sabrang wonten salmeneng negari ing winastan negari Guwa Penatas wonten Alendra Yaksa Gung Birawa sinebo sangganing para Wadyabala sangganing para Nayaka Senopati ingkang sami andher ngersaning Sangata nenggeng dijuluk Sang Prabu Naga Yaksa miwah sangganing para Wadyabala jangkep risa juga nedeng lengah madyaning pendhapi gedhangkrang sila tumpang lenggahing Sang Prabu Naga Yaksa lamun Cinandra nganti kaya Durada medhat saking wandilan Uta Pandhawa tata kate wis raya
yakso kura rupa risedeng nalindro yakso kang malwalyo ingkang gambira marang angise sung metu prapa kura mawali an lesos aprakempo tetiatur balarso merek jurnaning lawan dwi wiroro tro i pati pati Cundhaka Dewa wonten dawuh Gusti Gusti kula Prabu Naga Yaksa lan Wadyabala kabeh negara ing Guwa Penatas ngugemi marang Nawala ingkang wis ndak tampa saka sinuwun Prabu Duryudana. Yen to aku kinen sak biyantu marang panjenengane nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula aku njaluk penemumu Pati kepiye munggo nggonku bakal nyaguhi lan orane apa kang dadi ngendikaning Nata Ngastina. Sinuwun. Miturut abdi ing kepatihan pun Cundhaka Dewa. Samangke saking pemanggih kula menapa ing dipun ngendikaken sinuwun Duryudana lumantar Nawala. Saenipun paduka sendikani jernyatanipun menawi mangke Kurawa saged ngukup kemenangan. Tanwandi paduka badhe kathah sumitranipun lan sak mangsa mbok menawi sak mangke negari paduka ketekan parang muka tuwin mengsah. Prabu Duryudana sak kurawanipun tartemtu uga badhe paring bebantu dhateng paduka Sang Nata Prabu Naga Yaksa. Yo. Yen pancen kaya mengkono, aku mengkari manut apa ingkang dadi karepmu te. Ya ming jroning Nawala ditulis dening Prabu Duryudana aku ora dikeparengake tedhak ana ing negara Ngastina nanging supaya nyaket negara Ngamarta disiki ngepuk perang negara Ngamarta ora susah ngenteni Bratayuda. Taga wonten dawuh milung. Siap juragan. Piye munggo penemumu babakan perkara iki? Oh, nek kula ya ora mathuk, kula ya ora cocok. Ya nek sing apik niku ngenteni perang gedhe Bratayuda dumadi nek panjenengan ajeng bantu ali Prabu Duryudana niku kula nggih mathuk monggo-monggo mawon. Nek panjenengan terus nuruti menapa didhawuhake Prabu Duryudana kinen jujuk teng negara Ngamarta nggih kemangsa nggelak wanci perang gedhe. Kejaba siji panjenengan menika nerak pacak nerajang pawaring dewa angka loro. Nuwun sewu sewijining nalindra nggepak perang negari sanes menika kudu wani mbuang layang penantang. Ya Lung. Ha iya kuwi jenenge lagi satriya. Nggepuk perang negara liya kok tanpa mbuang layang penantang niku teges sampeyan dianggep ratu sing cireh getih wedi mati. Ratu sing duwe rasa miris satemah maras sabab bakal nyemurupi muntrating marus. Lho niku monggo nek ajeng kepuk perang negari Ngamarta monggo mawon ning buang layang penantang. Nggih mboten kok arep kepuk perang negara liya kok malah buang uwuh. Niku tegese mboten cocok karo kanyusernyatan. Ya kiyek ya. Iya.
Piye pate nek cara kula sampun ngantos daraturipun Togog jernyatanipun Togog menika namung batur, Togog menika namung gedibal. Togog menika namung ponokawan. Menapa inggih paduka Gusti kula sanata badhe pitados kaliyan aturipun Togog ingkang saknyatanipun menika dereng kantenan leres lan botenipun. Ngono ya te inggih. Ya yen pancen kaya mengkono. Dina samengko ketapno para wadyabala, Togog wonten dawuh njaluk pangapura yen to aturmu dina iki ora tak gugu. Oh nggih mboten dados menapa. Sing jeneng batur niku pangembating catur ya lung. Ayo. Elek-elek kalau Ratu Gustina iwadine mboten diagem nggih mboten napa-napa ning nek enten bobol boroting lelakon mang tanggung dhewe. Enten abang biruning kahanan lelakon sampeyan mang rasake dhewe. Yo, mengko aku ingkang bakal ngrasake. Cundaka Dewa wonten timbaring adawuh. Tetapno para wadyabala ayo budhal marang negara Ngamarta nggih kimangsa nglak wanci. Gecak perang negara Ngamarta inggih monggo sinuwun kula dherekaken hayo wate Cundaka Dewa. Teng negara Ngamarta kok mumpung tersih panas. Awe kula dherekake ya kuwi lha dalan setan lha.